Sumoga ngilangan lupa ketine prane aku posat daning kukilo ingkang negara saged kunitungane ku leru sing pinipanto apa topeng apa topeng ayam wono Koko Prabu ingkang rai ngaturaken pambagya para pramasa ngaturaken sungkem panyabekti Koko Prabu langsung kang liwengku bawana banget panarimanipun kakang diajeng banjur supa pambagya marang pun kakang genti pangestuku wae tanpa ana diajengane matur nuwun kula pundi wonten puncaking reksa dados kula jimat pariti resto kakangku padha slamet kekawula prenggodane Dimas Werkudara kaya ora nuwih bidul siji apa syukur bejo sewu Hariwi Kang Mas Werkudara kados pundi Sriteng iki wis teko ana prenggodane wektu iki nek pancen kuwi kepengin
jaluk ketimbangan jaluk iku partikel dang kono inggih Kang Mas Workudara inggih wong iya kajenge aso napas asat riwe rumiyin Dimas Werkudara apa wis sawetara cumandha ana ing Pringgondani Dimas wah tekan kono Pringgondani wis sawetara amarga pancen aku kepengin dilek marang Gatot anakku oh iya ngono nah sakuse mengkono pun kakang keroyo-royo tekan Pringgondani kene ora ana liya kejaba ari kala semono pun kakang nampa pawarta yen to sejatine Pringgondani lagi nandhang karitan mula saka iku pun kakang minta katerangan yai lan diajeng arimbi kaya ngopo sejatine kahanane ing Pringgondani Koko Prabu estunipun perkawis menika dereng kantenan cumetha namung awit saking raos sing manah kuwatos kula ing sakmangke ndadosaken perkawis ingkang langkung ageng Koko lah pun kakang wis dijarwani ning urung ngerti tegese sejatine ana wigati apa matura kanthi wijang tala-tala diajeng arimbi mekaten Koko Prabu rikala semanten kula dipun suwuni iku partikel anak kula Gatotkaca bab perkara apa inggih awit wedal menika Pringgondani lan Kadipaten Permalang menika kecaketan iya pancen mengkono terus rikala semanten wonten saperanganing kawula ingkang mapan wonten ing padusunan inggih sinebat padusunan Kali Kutuk lan Kali Sono oh mangkono banjur gegandengan padusanan kekalih menika kados Loh Jinawi Tata Karta Raharja Koko Prabu mila mekaten kathah ingkang ngaturaken lan sampun kula mireng piyambak saking para kadang ingkang sampun mangertosi kawontenaning padukuhan Kali Kutuk bilih wedal menika para nayaka ing Kadipaten Permalang sampun ngejeki wonten ing padusunan Kali Kutuk oh perlune apa diajeng arimbi wah arimbi wonten dawuh Kang Mas iki yen ra kleru malah ana sawijining kawulamu kang ngadeg angin malah kok mengke wae kunci mbok menawa malah lantaran sapa keterangane kawulamu mau iso nambahi padhang perkara lan jlitheng kakangku iso anggone gunakake kepinterane lah ya bener lah iki ana tamu cek napa ya tok mengke wae pun kakang lu sing keluarga jajal diajeng arimbi malah diacari inggih matur nuwun mangke to sangadya penemban nggih boten sinangling menawi boten lepat penemban menika saking Kali Kutuk tetuangganipun padusunan kalih inggih Sang Kusuma
kula pun somo awara iya banjur sowan ana ngarepanku ana wigati apa sangat jiwa penemban duh kalih-kalih menapa kepareng kula matur bab perkawis ingkang sampun dipun aturaken menika sekedhik kathah kula sampun nyambet saklebeting batos kula awit kula menika kaleres tetuangganipun wonten padusunan Kalikuto ingkang dipun ngendikaaken Kusuma Dewi menika boten sisih kula badhe matur estunipun sedaya para kawula ing Kalikuto lan Kalisanaya kepengin sanget manunggal dumateng ing Prenggondani namung dados kawungan arikala semanten kula sak arencang nampi pisuwane nayaka ing Kabupaten Pemalang ingkang posipun Kusuma para kawula dipun peksa kedah nderek wonten ing Kadipaten Pemalang menika Koko Prabu ingkang mangka para kawula estunipun kepengin sanget manunggal dumateng ing Prenggondani iki malah putramu Gatotkaca ana endi? Ono Gatot ana endi? Lho apa Dimas Werkudara ora ngerti? Ket mau ora omong-omongan karo aku. Ora caturan Gatotkaca lunga aku ora dikandhani ana dilungane. Kula menika ajrih Koko Prabu awit pancen lunganipun Gatotkaca menika kula ingkang ndhawuhi ngono Gatotkaca kok dawuh ana ngendi rikala semanten kula nggadahi pemanggih bab perkawis menika kedah ingkang putra Gatotkaca ingkang ngrembak piyambak kula dawuhi kedah wonten ing Kadipaten Pemalang supados pirembagan marang pamanipun Brajadenta Kresna sinayang manggelung mangruk ning cakranira bumi terwijil saking asta arikala semanten dereng cekap nampi aturipun Hyang Singari ingkang bertek-bertek saking katebyan ingkang rayi Brajarabayu niki aku sing kuwasa Dene teko Bayu ora bakal pamleki kaya adikku kala bendana napa adoyo
Lho kok malah nangis? Wah. Kala Bendana napa aja Bayu, aku yo butuh kepiye nek urip dadi wong tuwa. Ora iso ngomong bocah kala Bendana aja nangis kaya ngono. Ana wigati apa? Iki ana Kaka Prabu Bathara Kresna Kangmas Werkudara bareng. Mbok yo aja ngasih tinggal kasus Kadulan kepene apa yen bingung welono Kangmas Werkudara. Kalau Bendana Pak Rek apa iki awake dhewe nang njaba kae dadi rame kok rame-rame menawa iki mau wong isowanan gak rembukan malah kae ndara kana Bendana endi tak tilane wah kok ndara kalau Bendana ya Pak iki Pak Yuli sapa to aku ora ngerti Pak Tirane kok wah ndara kalau Bendana kengirine suwe ra ketemu lah ane kok nangis anten apa itu piye Tru nggih mboten ngertos mboten ngertos perkarane lho Mas nangis wae ngomong ke kita wah kok aja kasar-kasar kanan gek kaya ngene kok yo pokoke iki angger alon iki kesempatan do buka HP Kala Bendana kowe kandhana wigati apa aja mung nangis Mbak Yuli aku tak kandhane kancane ya ora Kala Bendana wah kandhana kok nang tenan Mbak Wali aja nesu awet aku wedi nek Mbak Wali nesu Ambola ape bayi ora kala Bendana aku ora bakal su bayi wali aku mau lekane dolan nang Malang ngerti ora to kamu dolan nang Malangan ora Malang banjur aku ketemu karo Kakang Blaja Cinta nang kono jebul ana pendhita Dono. Oh. Ana pendhita iki Mbak Wali. Aku ngono jane kepengin suwera ketemu sedulur ya. Pengen rembukan apik-apik. Ning tundone kok malah lho nangis. Wah, ojo nangis. Oh, Bapak. Kangmas Werkudara tenecu ya ora banjur rembug mau ora ana liya ngrembug bab dusun kali kutuk karo kali Sopayu bener kali kutuk karo kali sono kali aku ora sanjung protes banjur kepiye kanane mau Kakang Blaja Cinta kuwi janjane kuwi nek ora ana dina kuwi ora kepiye-kepiyene anggapane gandeng kanan Malang gek ora apik kalau nek Kakang Blaja Cinta kuwi nek dibleket mesine koyo perwara apik tak pengen ngayai aku yuk kanan lupa, ditundung lupa kalau Bendana ditundung ayo ini aku lapor kok TKT isi salahnya dari
Ya bener pancen kok dikundung karo Kakang Brajadenta kowe mapan ana kene melu aku ora apa-apa. Nek aku jajane lunga saka kono kuwi. Ora yo lunga. Aku metu saka kabupaten. Aku tengok-tengok. Kok ngono anakku gatot. Gatot tinggal malah kok bener Brajadenta kek metu saka kaduan tak waste gak ana apa yu banjur kanane kepiye saya suwe aku ora ngerti mamaku mung saka kaduan yu angel men wong sing tentram ke pikir Brot kala bendana yu aku ora tegel kok ora tegel kepiye aku saka kadon ora nek kaca dipala yu kepiye kala bendana are kala semana nampi tulisan kala bendana Sang Dewi Aringgir maos kagyat ing penggalih saya sedayu saya peteng peningalipun wimbo tepung wajakrot netra mondar mandiri datang kowo ngampah murkaniro ya ayo arimbi datang enget ya nito datang bisa kau bisa waksul ana mulo bukani saya peten saya agen ageman bendat jelek saking palenggahan winjil sesi engkang bendana aduh tenan to wah es aku aja kaya ngono wah janenan iki aku ora maju pas kok balik elah kok kaya ngono iki kesetanan iki bro balik ya aku ora kesetanan Bagong aku pancen stop wah mumet aku wah bayiran iki yo wah aja nangis kala bendana wae Dara Werkudara mandhel lunga kae Gus ampun lunga Gus wah Arimbi koyo kepriye Arimbi wah Dara Werkudara semono gedene wedi kok yu sing eling diajeng Koko Prabu
kula mboten napa-napa. Mbak Yu, aja kaya ngono Mbak Yu. Jangan lagi pada kini nuwun. Wah, kowe aja nangis kala mendol kowe. Kok kaya ngewak-ewake wae. Dalah. Brojo cendha kowe tak karep tak gebyake.